Oke. Aku main jajal ngecek Mas Dilfa. Ya, jajalan Mas. Ayo jajal. Yeah. Penak ya. Enak ya. Enak, kencring. Kau ini tambah Mas Egi loh ya penak ya. Jajalan sisan Mas. Bismillah. Loh toh bener toh. Kita ini nek sampean sisan yo penak no Mas. Lah yo no. Jan. Royal musik lagi. Saiki bareng-bareng ono siap ora? Oke. Tuh, one, go! Royal musik. Sorot seni wayahe wong nyambut gawe ora panas ora udan pokok etitaca kata-kata sapeduli ono wong ngomong ning mburi budal golek rezeki ora nuruti gengsi kecesa semuanya boten parang sambat urip ning donya kudu pakolan senajan ngomong biasa kudu wong berbangga sing paling penting hal hasilnya sejauh ini mempergawe butuhan dari niat lan usahane. Rata tetes ra peduli ono wong ngomong ning mburi budak golek rezeki ora nuruti gengsi. Royal musik. Waduh, Cak Yakob. Rono. Sampai nek tak jejeri ngene iki ndredeg ora? Siap, Cak. Kerja sing